Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adza ma fi ilmi lahi salatan dhaimatan bidawamin mulkillahi tombo hati iku ana limang perkara kaping pisan maca Quran samanane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat wetengira ingkang luweh kaping lima zikir wangi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa anglakoni insyaallah Gusti Pangeran ijabai Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adza ma fi ilmi lahi salatan dhaimatan bidawamil mulkillahi